Ngenteni wong ngeteri daging sida keluwen ora mangan tenan. Wis ngene ae. Timbang di arep-arep. Teng selak luweh ramok. Ngoseng dong budin. Goreng iwak asin. Ngono wis seger. Ditunggu 5 menit. Tutup dhisik. Apa reti nyanyi Pak Pedut. Jaluk rong-rong irik sae. Kena nggo tombo pingin. Wis mateng. Mateng dhisik ae. Tapi weteng rasane rapuh enak men ta iki. Iki madang dhisik apa ngising dhisik ya? Ngising dhisik lah. Loh, bolat nggawa apa kae? Kok aja-aja ngeteri iwak wedhus. Gomblok ki wis positif jelas masak iwak wedhus. Cah kae iki ben taun ki oleh ae. Sewegur. Sayur dong budin iki kene wedhus ae. Terus tak kayak panganan. Bek. Iki lho. Ndang. Kendang dipangan. Iki lho. Iki engko enek wong ngeteri daging bendaramu iki. Ndang dipangan. Iki enek lombok, enek bumbune. Gomblos seneng iki engko. Makane wedhus. Iki lho, Lat. Mbok pakani apa to kok empane ngleweng. Alah godhong gempol ning mburi omah ke lho, Lat. Kok empane godhonge ngleweng-nglengo to. Gek campur lombok ki. Oh. Kuwi tre tak kei anu lengo ngono saithik ben kuwi kan bar masuk angin ngono lho, Lat. Terus lomboke kuwi paling katutan ngono lho paling ki. Ngungkep iki seweger. Heeh. Wah iki angger ungkep ki mesti daging nek iki. Entene ana kana, Lat. Tak gekne kopi. Dengare nek repot-repot kowe nek biasane lho aku rene ora ngono kuwi. Alah nggur kopi apa to, Lat? Wis linggo kono. Ora repot belas. Kok ya ndek kopi barang apa mergo bodo iki? Ya iya to. Bodo-bodo mbok enek wong dolan kok. Linggo kono lho. Aku tak ngesor ae. Heeh. Tak linggo. Apa ya bar ke masjid kowe? Heeh.
Aku mau yo ke masjid pasar beli sapi iki 18 bloh. Boyo. Pantes kreseknya ngantekmu wencep ngono. Iki mau golek plastik sing 5 kiloan ora enek kok. Malah kuwi wis dadi sak wajan kok lat. Walah. Nek bersemene iki yo digodhog yo mimpes. Nggunamu prayo wis mateng ya ini iwake. Iwak apa to lat sing wis mateng. Kene tangi ket jam 6. Ya blas ra nek wong piye-piye iki. Beh, belum. Gur pengen nyicipi wedhus korban titik metu witi lho kowe iki. Mbok sumpah. Enggak ono lho nek ra ngandel. Alah, ora lah. Aku tak balik ae. Sayuran. Entene ana dilik ta. Tak ungkepe dilik mateng iki. Ngono aku kaya ngono gur tak pakane wedhus. Semblenger. Alah. Mosok wedhus sak mangan wedhus. Tapi kok kaya ngleyang ya. Jabang bayi. Iki tunggale kae mau to. Walah. Wong tiwas mbumbon angel-angel. Lombok gara-gara munge malah kaya ngene meneh. Bolot.